Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sesepuh budi sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun ngaos langkung rumiyin monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken maos doa ta'alum kados biasanipun. Ila hadrati Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun maos doa ta'allum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Keinginan manusia itu kalau dituruti tenan justru yang muncul kerepotan-kerepotan baru. Tapi lek sing ditentokne Allah ketoke kaya gak cocok karo karepe menungso. Tetapi justru itu banyak hikmah yang diberikan Allah di dalam kejadian itu. Mungkin sudah sering saya contohkan. Sering kula contohne nika tiyang sing kali Allah diparingi pekerjaan napa manol cara ngriki napa tukang ngedukne barang teng kendaraan niku kuli manol niku saben enjing ya mbake pun gadah langganan ngedukne barang niku lek wis bar ngedukne barang oleh opah nembe iso sarapan. Suatu ketika niku
ya napa nggih punten iki golek selah miringi awak boyoke cekot-cekot. Suatu ketika ngudurasa, Gusti jenengan niku maringi sarapan mawon kok liwat napa kangelan lah ngedukne karung. Mosok mboten saged maringi sarapan sing mboten usah kangelan. Dadi teng batin-batine piyambake niku ngoten niku. Nah, jane ora sampai ndonga jane, tapi nggih namung batin-batin. Jane Gusti Allah iki upama maringi rezeki sarapan sing ora usah ngenteni ngedukne karung ngono apa ya ora iso. Akhirnya dituruti kalih Allah. Tapi carane terus pundi? Wangsul keng pasar serati siang manggih tiang tukaran. Jadi nek wong loro sing tukaran terus arep antem-anteman didamekne kalih tiang kuli niki wau. Nah, ternyata sing didamekne niki malah salah paham. Dianggap campur tangan urusane wong liya, malah genten wong loro niki ngamuk. Nah, di tengah-tengah proses padu niki ngepasi enten polisi sing patroli liwat. Akhirnya tiang tiga niki ditahan oleh polisi. Ora usah kakek ngomong ning kene, sengkoe ning kantor tak adepno komandanku kok matur ning ngarepe komandan kok keputusane piye. Lah delalah dugi kantor pun serada kawanen, komandane pun wangsul. Ya wis ngenteni sak rawuhe komandan ditahan teng kantor polisi niku. Lah delalah komandane binjinge ngoten mboten mlebet sampai 3 dina, tapi enak niku ben isuk oleh kiriman sarapan. Lah niku jadi dari satu sisi memang orang sarapan kudu nenggolok niku kan sakjane nikmat. Ya, tenagane wis terkuras nggih ngusungi karung lesune tenanan niku dadi fisik sing nriman, dikai sarapan apa mesti enak. Lan atine ora nelongso. Lah bangsa ning tahanan ben isuk ya oleh kiriman tapi kan nelongso wong ditahan. Akhirnya tenggene impen sampai keturun dikandani kalih napa swara tenggene impen niku. Ya ngono kuwi oleh-olehe wong lek ngatur uripe dhewe ora nampa aturan saka Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula jenengan kudu belajar wong Jawa ngarani nrimo ing pandum. Nggih nrimo ing pandum. Sing umum niki dina ya ora iki dina ya wis rada biyen-biyen ya ngono. Umume kula jenengan niku nyendekno kesenengan niku ning gone kecukupane karep. Nggih. Nek karep apa-apa cukup terus agek seneng. Lah mongko nuruti karep kuwi, nggih nuruti karep kuwi jare wong Jawa jer basuki mawa beya. Nggih. Maknane nek dijujuk ngeten. Lek pengen seneng ya kudu duwe dhuwit akeh. Nggih ngoten lho nggih. Wong iki ben iso seneng iku duwe dhuwit akeh. Maknane ngeten. Lek urung ana dhuwit ra iso seneng. Ngoten ta? Nah niku jenenge iktimat ngalal dhuwit. Jadi iktimat ini ngoten niku jagane pantokane niku lho.
nek kepengen seneng ya kudu enek duwite. Maknane lek urung enek duit teko urung iso seneng. Berarti seneng iku ora muncul mergo duwite urung. Nah, ngoten lho nggih. Berarti seneng kuwi ora muncul maknane kosong. Nggih. Ora enek seneng kok berarti kosong. Lah, kenapa kok kosong gak seneng? Mergo urung enek. Berarti muncule seneng ngenteni eneke. Lah mongko duwite dinteni ra teko-teko. Nggih kosong ta berarti nggih. Lah terus diuber meneh. Lah nyapa kok duwite ra teko-teko? Mergo urung nyambut. Berarti duwite kosong mergo urung nyambut. Bisane ana duit ngenteni eneke nyambut. Berarti duwite kosong senenge kosong, duwite kosong, mergo urung nyambut. Lah nyambut gawene ya kosong. Mergo apa ora iso nyambut gawe. Lah kenapa kok ora iso nyambut gawe? Mergo ora duwe ijazah. Nggih. Berarti napa? Senenge ngenteni duit, duwite ngenteni nyambut gawe, nyambut gawene ngenteni. Monggo ijazah urung ana. Kosong neh to. Nah. Diuber meneh. Lah ijazah ngenteni apa? Ngenteni sekolah. Lah ora sekolah ra iso oleh ijazah. Mongko ora sekolah. Berarti ora oleh. Lek ora oleh ijazah ra nyambut. Lek ra nyambut kae ra oleh. Lek ora oleh duit ra iso. Kosong kabeh to. Lah terus diuber meneh. Lah nyapa kok ora iso sekolah? Mergo ora bayar. Wong sekolah iku ya butuh bayar. Mongko duwite ora enek. Lah wis mulai ret kok ngarep sampai kosong kabeh to. Lah niku lah sing teng kitab hikam disebut nuqsanur raja. Kosong harapane. Wis ora enek sing diarep-arep apa jajal. Wong ngarep-arepe seneng ya. Sing diarep-arep ngenteni duit, duwite ngenteni gaweane ngenteni ijazah, ngenteni sekolah, ngenteni duwite ora enek, isih dinteni mau. Nggih, munyer ta? Lah, munyer kosong, munyer enek wujude ora apa-apa. Nggih ta? Nah, mulane teng hikam nomor setunggal kula wangsuli malih ngajine min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur rajai nginda wujudi zalali. Tanda-tandane utawa alamate wong sing ngendelne ngamal kuwi alamate engko lek wis mentok wis ora duwe arep-arep meneh. Nuqsanur rajai ilange pengarep-arep inda wujudi zalali nalikane wujude meleset ya ora ana apa-apa kok mau. Wis apa sing diarep-arep? Wong mang sing diarep-arep duwite ora enek, sing diarep-arep gaweane ora enek, gaweane diarep-arep ora muncul, ijazahe ora enek, ijazahe diarep-arep ora muncul, ora sekolahe ora muncul mergo ora enek ragat, terus kadung tuwek, sekolah ya ora pantes. Nggih, berarti wis ora enek sing diarep-arep. Lah beda lek nganggo tauhid. Tauhid niku balike ning Allah. Mergo kabeh wujud iki ora ana sing wujud saliyane Allah. Lah umume wong lah niki balik neh umume wong sing dhisik dhewe gampang nyelonong dienggo pantokan, gampang dianggep kuwi patokan sing paling kuat ya kuwi kerja keras utawa ngamal. Jadi ngamal kuwi kula baleni malih, ngamal dalam bahasa kitab niku dudu ngamal kaya wong Jawa niku. Lek wong Jawa ngamal kan sedekah, mulane nek kotak amal ya. Jadi ngamal bahasa Jawa atau bahasa Indonesia iku gak padha karo ngamal sing dikarepne niki. Nek ngamal bahasa Jawa atau bahasa Indonesia iki kotak amal kuwi sedekah weweh wong, mulane amal ngono ta. Niku basa Jawa atau bahasa
Indonesia. Nek bahasa asli sing amal bahasa syariat niku kabeh obah musik manusa iku jenenge ngamal. Lek sing dirasakno iku jenenge ahwal. Ngoten nggih, susah, bunga. Nggih, niku termasuk ahwal. Semangat, aras-arasen niku termasuk ahwal, nggih. Tapi lek gerak obah, mlaku lungguh ngadeg maca Quran, pokoknya tumandange menungso niku disebut ngamal. Nah, umume ngamal niku gandeng karo hasil. Lah gandeng kuwi ora kok ngasilno. Lah niki sing salah neh. Jadi gandeng kuwi ora kok berarti hasile. Enek wong nyambut gawe sugih. Kuwi kabeh wong sing muni mesti sugih kuwi hasile nyambut, padahal ora, ngono lho. Sugih kuwi paringane Allah, nyambut gawe iku ya paringane Allah. Wong iso nyambut gawe mergo diparingi iso nyambut gawe, gitu. Wong oleh kekayaan ya mergo diparingi kekayaan. Lah karo Allah sok digandeng sok ora. Sok dijejerne maksudnya, ngoten lho. Sosok ya enek wong nyambut gawe nggo wethu tapi ora metu kayane ya enek. Wong Gusti Allah sak karepe dhewe. Nggih ta? Ya enek wong sing rasa nyambut gawe lah mara-mara sugih niku ya enek mergo oleh warisan. Nggih ta? Nah. Sosok ya sing umum niki sing umum didelok wong tapi sakjane kabeh ya ana, kabeh ya umum ngono lho. Ora nyambut gawe ora hasil iku ya umum, nyambut gawe hasil ya umum, nyambut gawe gedhu ora hasil ya umum, enek wong ora nyambut gawe hasil ya umum. Tegese akeh ngono lho. Kathah ta? Muncah cilik-cilik ora nyambut gawe kok ya susune enak-enak. Nggih. Pitik iku tengok-tengok ning kandang ngono iku mbedina diparani pangan. Nggih ora nyambut gawe to pitik kuwi. Kukrak-kukruk ngono tok wis. Moro-moro diparani sentrat ya. Menyambut gawe apa pitik kuwi. Nah. Mulane lek nek wong muni lek ora nyambut gawe ora oleh kasil, iku sakjane lek ndelok kurang telu. Wong isine papat wis diomongne mek sitok. Kan papat isine. Nyambut gawe gandeng karo hasil siji. Nomor loro ora nyambut gawe gandeng karo ora hasil. Nomor telu ana nyambut gawe tanpa hasil. Nomor papat ana hasil tanpa nyambut. Wong jenise papat kok sing diurusi sitok tok ya. Ya garapane kurang trep ngoten lho. Nah, mula niku ngamal ku dilakoni. Ngeten nggih. Tapi ora usah dienggo sendenan. Kenapa kok dilakoni? Mergo diperintah. Ngoten sakjane niku. Mulane lek kowe ngamal ya aja ditambahi bot-botan. Kula purun ngamal enten swargane. Ngono iku ora bener ngoten. Lah terus lek ngamal diparingi swarga. Lah iya wis mbok omongno diparingi kok. Diparingi berarti ora urusan mek ngamalmu sakjane ngono lho. Paham? Jadi diparingi ya karepe sing maringi, ora kok mergo kowe ngamal terus diparingi ki ora. Paham nggih? Ya, nek sampean nurut nek sakjane Allah maringi ku ya mergo maringi ngono ae, ora enek kok. Gusti Allah kudu maringi mergo kowe nyambut gawe terus kudu maringi kaya, mergo kowe maca Quran terus kudu ngekeki ganjaran ora. Allah ya sak karepe dhewe ngono. Namanya Allah, lah kowe dudu Allah ya aja melo-melo sak karepe dhewe. Paham nggih? Sing oleh sak karepe dhewe mung Gusti, mergo pancen sing dadi pangeran mung Allah, kuwi dudu pangeran melo-melo sak karepe dhewe. Engko tandingan karo Gusti Allah lah. Nah, ngoten. Ngamal dilakoni mergo perintahe Gusti Allah. Ora usah ditambah-tambahi ben ngene, ben ngene, ben ngene iki ora usah. Ngoten lho nggih. Lek mbok omongne ben ngene siji kowe tandingan karo Allah mongko ora mungkin tegese sing iso Allah kowe ora iso. Lek upama kowe ngaku iso wong nyatane asline kowe ora lha kowe iso ngamali sing maringi Allah paham ora?
Lah kok bangsa kowe iso ngamal terus wis pokoke lek aku ngamal aku mesti oleh ganjaran. Lho kowe iso mesti oleh ganjaran lho. Wong kowe ngamal sing maringi Gusti Allah. Lah yo dhisik Allah lek maringi ngamal katimbang olehmu ngamal. Kowe urung ngamal lho wis dikai geger, dikai sikil, dikai bathuk, dikai tangan kena nggo sujud. Padahal kowe urung sujud. Berarti dhisik ndi? Oleh maringi karo olehmu ngamal dhisik ndi? Lah iya, lah kok njaluk ganjaran. Ora tata krama to ngoten niku nggih. Apa meneh lek mbok urut sing pok-pokan pisan. Lek mbok urut sing tenan kuwi sakjane apa ae iki wis karo Allah taala wis diparingi tanpa njaluk. Pok-pokane apa sing jeneng urip. Coba diangen-angen urip iki lho. Angen-angenen sing tenan ngono. Kowe kok usuh urip kuwi lek mau golek kon ndi? Upama kowe golek njukuk nang ndi? Upama kuwi hasilnya nyambut gawe mulai nyambut gawe dik kapan kok mara dikeki urip nek mbok anggap urip ki opahe Gusti Allah lho. Urip iki hasil apa wis ubren sing tenan. Hasil olehmu gawe apa olehmu njaluk? Njaluk ya ora kok wong urung enek. Nalika bapak ibumu dadi nganten biyen, kowe mlayu ning ndi? Nalika bapak ibumu dadi nganten kowe ning ndi? Lah ya ora enek kuwi sapa kowe ngono lho. Lah kok mara kowe saiki enek? Iku hasilnya sapa? Lah ya diparingi maknane kowe ora iso apa-apa tapi diparingi ngono ta? Paham? Lah kok bangsa kowe iso ngamal njaluk ganjaran iki maksudmu piye? Lah wong kowe urung iso ngamal diparingi urip. Bangsa wis urip pagi iso ngamal. Lah wis pira-pira ta? Lah kok bangsa metiti iso ngamal kok terus lek ora aku ndak iso. Ngono barang iki kaya kemelinti men kowe iki ngono lho. Lho bapakmu duwe anak awakmu kowe ora ro jawane kok. Bapakmu lho ya ora ro jawane, wong mek kelan-kelon marang duwe anak kowe. Lha upama bapak iso gawe anak apa harus digawe ayu kabeh gak ganteng kabeh ngono. Iya, nyatane kowe ora iso gantengno anak ya ora iso, ngayokno anak ya ora iso. Berarti kan murni peparing. Nah, sing jeneng peparing atek wujude urip, angen-angenen sing tenan. Urip kuwi sakjane wis pol-polan ngono jajal iki akeh wong ketriwal ora mikir tok kene desa estu niki akeh sing kliwat piye ora keketung sampean nek nyambut gawe terus mari ngono sekamane nandur lah nandur terus panen seneng lah seneng jawabnya sampean piye nyapa kok seneng mergo panen ngono ta iya mergo hasil ngono ta lah kliwatan nek mung ngitung ngono anane kowe seneng mergo kowe urip ya sal Mas yo panen nek kowe ora urip terus senengmu sisih endi lha angen-angen dah ya lali pleng-plengan dah nyambut gawe hasil seneng ora duwe bojo marang duwe bojo ayu seneng lek ditakoni apa kok guyang-guyu kan oleh bojo ayu lho kleru jawaban ngono ki kurang ngepok anane seneng mergo ayo bojone ayu nyanding tapi wonge mati sing seneng sapa ya sing urip lah iya ayo angen-angenen sakmono ambane lak kliwatan kabeh ayo yen lho saestu niki upama kowe iso ibadah ya terus oleh swarga tapi kowe ora urip terus digo apa swargane kowe berarti sing penting iki sakjane swarga apa urip lah kowe wis urip apa urung lha wis to lho angen-angen dah selama ini awake dhewe ketriwal akeh banget ya
Wes nglumpuk apa-apa ben seneng, apa-apa ben seneng, percuma. Apa-apa nglumpuk tapi ora urip. Mongko kowe urip kuwi golek ya ora iso. Lan saiki kowe urip ya ora mergo isomu. Mosok kowe mbededeng terus urip ngono. Mbededeng piye wong ora ana kok mbededeng. Paham nggih? Mulane nuwun sewu, sakjane ngaji ku sing penting bunga. Pinter ora patek penting, pinter lek susah nggih apa. Tuas pinter susah ngalor ngidul. Mongko sing akeh sing sering susah malah wong pinter-pinter kuwi. Mergo wong bodho ki ora lek bahaya santai wae. sing guweli susah malah wong pinter-pinter kuwi ngono. Mulane gak mesti ngono lho. Mongko sakjane pinter kuwi dalane bungah. Lah kok enek wong pinter kok malah susah berarti lah nyusun kualik. Mergo lali urip iku mau. Sakjane ngoten. Mulane selalu kok maca ayat kursi Hayyul Qayyum. Hayyul Qayyum maknane sakjane Allah iku hayyun urip, qayyum nguripi. Ngono lho. Lah nguripi kuwi sifate Allah, dudu karepmu. Ngono lho. Allah nguripi ya karepe Allah, ora kok kowe sing njaluk. Ya Allah kula sampean uripi ora usah muni wis diuripi, kasep kowe iki. Ngono lho. Mulane lek istighosah kon muni ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim maknane ben sadar lek kowe iki kasep ngono. Ya Allah ya Qadim masan jenengan pun dhisik kula dereng nyuwun urip jenengan wis karep urip dhisik ngono ta. Kowe urung karep urip lho Allah wis ngerancang lek kowe arep dhisik sapa berarti. Lah ya wis ta. Paham? Nyatane sing ora dikarepne urip ya ora urip-urip. Lah kowe iki ora tau karep urip mara saiki dadi lan nek wis urip ku ya urip terus. Mergo urip kuwi dudu penggaweanmu, urip kuwi penggaweane Gusti. Lah maka Allah kuwi abadi, berarti urip iki terus. Mulane sampai ana rukun iman nomor 5 ya kuwi percaya dina apal ora rukun iman. Kok itu gak lali. Ayo rukun iman nomor 1 apa? Nomor 2. Nomor 3. Nomor 3 nabi sik to. Walah rukun iman ya ora urut to. Masalah. Iman ning Allah, amantu billahi, terus wa malaikatihi, terus wa kutubihi wa rusulihi, terus wa bil yaumil akhiri, terus wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallah, kan yang ngono. Iku kabeh hubungannya karo Allah kabeh. Manane kowe ora usah mikir wis disediani ngono lho sakjane kuwi. Apa to iman kuwi? Iman iki percaya. Apa to percaya? Percaya iku ora usah nekane wis enek, iku jenenge percaya. Lah nek takok bukti jenenge ora percaya. Percaya kok dibuktine iku jenenge ora percaya. Percaya ora usah ngenteni bukti ngono lho. Paham nggih? Wong nek percaya kok ndi buktine? Iku jenenge ora percaya. Lek wong percaya kok ya ngono ae. Paham? Lha iku paling penake wong percaya. Ora usah golek wis teko iku jenenge percaya. Lha penak ngono sakjane. Kowe urung percaya Allah, Allah wis enek. Lho penak ta? Nah, untung Allah ku yo ngabar-ngabari aku pangeran, aku sing gawe. Upama gak dikabari no ya ora roh lho kowe lek kowe sing gawe. Lah sing ngabari ku malaikat karo nabi karo kitab iku mau. Mulane kudu percaya karo sing ngabari. Ngene wong diundang ora perkara sing ngundang ora sedo teko kowe. Mamane Pak Kusnan mantu apa tahlilan ngundang sampean. Sing dikongkon undang Pardi. Pardi ki utusane Pak Kusnan. Terus kowe ora percaya. Sido oleh berkat ora? Ora oleh. Ora percaya aku sing teko Pardi kok ngono lho. Mulane utusan kuwi ora karepe sing nampa utusan tapi karepe sing ngutus, mbuh Pardi mbuh Parjo, pokoknya sing ngutus Mbah Kusnan kuwi ya sing duwe karep Mbah Kusnan ngono. Ora kok terus malah buktine ndi golek dikongkon Mbah Kusnan. Mbah Kusnan kon rene. Piye ku? Mbah Kusnan kon rene kon ngandani aku lek kowe iki utusane. Lha nek ngene lha apa ngutus?
Wong kafir-kafir ra ngono to. Kanjeng Nabi diutus gak percaya. Ngono. Mergo jareke padha menungsane. Pancen ya padha kok. Nek ora padha menungsane kuwi alasan neh. Ono malaikat gak paham aku ini malah rubet ya. Nggih to nggih. Mulane rasulun ki min anfusikum, utusan ki sing padha menungsane ben paham. Nek utusan ora padha karo sing dikandani ya malah gak paham. Sing diundang wong Jawa, sing diutus wong Inggris ngono ya malah ra karo-karuan. Pun. Jadi iman niku sakjane karek nampa. Lah sing mbok imani iki kabeh barang sing banget pentinge, ngono lho. Sing dienggo sendenan iki kok mau, ngono lho. Kowe urip iki kok iso urip iki mesti takok to asline. Sing nguripi sapa? Ngono. Endi-endi nek barang berubah mesti nek sing ngrubah. Lah ngoten. Nggih. Mergo asale ora ana kok dadi ana, asale ora urip kok dadi urip. Kuwi sing nguripi sapa? Kuwi kudu enek jawaban. Nek ora jenenge ora duwe iktimat, ora duwe pantokan. Pun. Dadi balik ning gone bab urip niku wau. Sakjane pok-pokane lakone menungso ki ning nggon urip kuwi mau sakjane. Mergo kowe nungsang jempalik nglumpukne apa-apa iki sakjane ming beteke ben ora kentekan urip ngono ta. Iya. Lah ya ora. Karepe ngono ta kowe? Kabeh wong iki pengine mek telu asline. Nek urip ora usah mati, lek duwe aja kelong. Lek penak aja rekoso ngono ta. Lha ya telu tok kuwi mbok pengine. Tapi wis enek sing kasil. Lha ora kasil kok nekat ae. Kan? Tapi panggah pengen to. Masa wis ora kasil apa panggah pengen ae. Piye ya bisane urip. Tapi bolak-balik kasep kowe pengen ngene kuwi wis kasep. Mergo sejatine iki wis ngono lho. Kowe lek pengen urip ra mati-mati, kuwi ya kanthi lho karo sing gawe urip. Mulane iman iki sakjane kanthil karo sing gawe urip. Sampai dikandani karo sing gawe urip lek kowe iki arep urip terus jenenge akhirat. Paham? Lah kenapa kok urip kok kudu terus? Menungso kok uripe kudu terus nek apa? Mergo ngene lho, Allah kuwi kan urip. Ya. Ora mek urip to lho, Allah kuwi urip, ya sembodo, ya duwe sembarang kalir, iso sembarang kalir. Sing pok-pokan iso nguripi barang kuwi mau ngono ta? Lah, terus lek Gusti Allah iso nguripi. Tapi terus ora nguripi iku jenenge sipate Allah dinge apa? Lho. Allah iso nguripi, iso ya. Tapi orang nguripi, terus gunane sifatnya tinggi apa? Lah ya kudu ana sing diuripi. Lho, mergo Allah ki ora mek urip tok lho, tapi ya nguripi. Iku sifat. Mulane ora men khayyun ngono tok, tapi khayyun qayyum. Qayyum itu tegese nguripi barang. Ngoten. Ora kok madeg tok terus ora ngedekne lihat Allah ki yo ngedek yo ngadeg yo ngedekne. Urip nguripi, pinter minterno ngono lho. Duwe ngowahi. Mergo Allah ki ora buta. Duwe tapi ora buta. Lah terus duwe kok ora buta iki terus gunane duwe iki apa? Tak kudu diwehne. Iya. Lah moko sing diwehi ora enek. Sing diwehi ora enek, sempurna apa ora? Lah nek Allah ora sempurna piye? Lah mulane terus Allah gawe ngono lho. Perlune sing digawe iki arep diwehi. Paham ora? Lah sing diwehi ya kudu urip dhisik. Diwehi kok ora urip iki sing nampa piye? Ya jal, Allah iso gawe mata apa ora? Iso gawe mripat apa ora? Tapi sing arep dikai mripat ora enek. Berarti kan Allah ya kudu gawe sing arep nampa mripat ngono ta. Mulane nek kowe wis urip karo Allah terus dikai apa-apa neh, ora mek urip ngono tok. Dikai lengkap ta? Mau besok kowe urip ngono tok. Ora ya enek sikil, enek tangan, enek apa sembarang kalir ya. Lengkap ora?
Lah kok cek susah wae. Mergo oleh ngitung kleru kok mau. Nah. Paham ora? Wis ta masuk kuwi teng jenggelek ana mripat ana irung enek cangkem enek sikil tapi ora urip. Iku yo gak enek gunane. Ya. Mulane pok-pokane lakon kuwi sakjane perkara urip. Lah mongko urip kuwi wis diparingi. Katik oleh maringi kowe ora usah njaluk. Lah wis penak-penake duwe pangeran ngono kuwi to. Arep golek pangeran sing model piye? Wis pol-polan iki sakjane ngoten. Hayul Qayyum duwe bumi langit sak isine, kathik ora buta. Ora mung bumi langit alamin. Duwe swarga, duwe neraka, duwe sembarang kalir. Kabeh arep dikanggo menungsa. Kenapa kok menungsa? Pancen Allah milih ngono lho. Allah milih ora ngger makhluk diparingi golek kabeh meksa Gusti Allah lak jenenge Allah ora dadi pangeran. Ya Allah kudu meksa barang ngono. Nek ora meksa lak dudu pangeran. Ya. Nah, mulane lek wis kadung urip kowe iku ora usah kuwatir. Mesti urip terus. Nek kowe dhewe mesti mati ngono lho. Iya. Lek kowe dhewe mesti mergo asale pancen ora ana, tapi lek wis kadung diuripi karo Allah. Allah ki ora tau mati. Allah lho ya. Lah nek Allah ora mati, terus penggaweane apa lek ora ngurip-nguripi? Nah, iso tapi ora gelem ngono jenenge iso apa ora? Ya ora nek asile iso tapi ora tandang iki jenenge padha karo ora. Mulane Allah kuwi terus ngumumne enek dina akhir maknane kowe iki arep tak uripi terus gak enek lerene. Mergo lek aku gak nguripi kowe sa menungsa, swarga kuwi ora enek kanggone. Wong aku wis gawe swarga, sing tak wahi sapa lek kowe ora urip. Ngono lho sakjane, paham nggih? Mulane beja-bejane wong-wong mukmin, mergo wong mukmin kuwi wis dijanjeni Allah arep urip selawase. Khalidina fiha. Kathik ngono kuwi ya wis diduduh-duduhne ora didelikne karo Gusti Allah. Ya diumum-umumne liwat nabi, liwat rasul, liwat kitab. Saking kowe sing budhek ora patek ndelok. Iya ta panggah duit ae. Lha duit iki lho nggih apa lek kowe ora urip ngono lho. Wis pengen apa wis muni yo. Wis ngaji entek-entekan iki. Wong ngaji hikam wis sakjane wis ora ngaji lah ora apa-apa pokoke mbok cekeli tenan wis. Engko ngalor ngidul guyu aja bang guyang urip kok. Ngono penak ngono lho. Lah iya ta. Lah daripada petho wong susah, petho wong ngadul, petho wong sambat. Ndang dicutel ae isih urip ora ngono ae beres ngono. Urip lah wis perlu diteliti neh urip kuwi sendenane ning sapa. Lah kuwi lho sing kudu dijaga. Lek sendenane urip iku ning penake duit, penake duwe omah, alah lah ngapusi. Ngono. Mergo ndi sing dudu Allah kuwi mesti ora. Pancen la kok. Unine kan la lho ta. La ilaha iku tegese pokoke lek ora Allah ora. Dek ngaku iso lah mergo dudu Allah mesti senajan saiki ketok iya apa pol-polane mesti ora utawa minimal tahu ora. Iki duwite sapa duitku engko dilungkas ora. Iki bojomu iya tapi dilungkas ora. Lho iya tapi lek Allah ora Gusti Allah pangeran iya engko ya pangeran sok mben ya pangeran. Jadi iya sing terus iku Allah tok. Liyane Allah ora iso terus. Nek ora terus kok mbok enteni. Lah, piye? Ketemune apa? Seneng tapi ora terus. Ketemune apa? Ya susah kok kosong. Kosong tok ora apa-apa susah. Ya. Waras seneng, terus warase ilang. Jenenge apa? Lara, ya ta? Cinta seneng, terus cintane putus. Kosong apa susah? Susah ora trimo kosong, lek kosong kan ora enek rasane.
Mungkin lara ati kok. Ya kuwi mulane nek gak pengen lara ati, lah ora pengen kolbin apa lek kepengin duwe kolbin salim, ati sing ora lara, kuwi ya kudu atallah. Kudu madhep ning Allah. Ngono lho. Lah Allah ku wis disiki. Disiki piye? Disiki maringi fadl, maringi rahmat. Sakjane ngono urute lakon kuwi. Wong ayate jane ya wis jelas, cuma iki karo mubalek ora patek diomongne ngono. Mbok ora diomongne, mbok ora patek nyantol. Ngono. Ayat iki wis jelas. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajmaun. Niku wis cetha ayate niku. Qul dawa, pokoke ning Qur'ane anggere nek qul iku mesti barang sing kesilep menungso ora patek ngreken. Iku mesti sebutane ning Quran mesti kul. Kul onek-onekno kandak-kandakno sebutan a'udzu birabbin nas. Kul huwallahu ahad. Kul ngono ta? Iku penegasan sakjane. Menungsane ora patek ngreken karo Allah sampai dikongkon kul. Sebutan onekno kandakno bifadlillah ya mung kelawan fadole Allah wa bi rahmatihi mung kelawan rahmate Allah fa bidzalika falyafrahu mongko kelawan kuwi kelawan fadl lan rahmat kuwi wong mukmin padha bungao. Lha bunga kok sampai dikongkon. Oh, bunga mesti kan ora perlu dikongkon lho. Mosok bunga dikongkon. Ya tak kei duit ngono mosok bunga mosok ngono. Kok sampai dikongkon berarti saking ndableke wong lho kowe. Saking ndableke saking bodhone ngono lho. Jadi Masya Allah Gusti Allah niku wis ndisiki terus. Kul dawa sira Muhammad bi fadillah mung kelawan fadhole Allah wa bi rahmatan kelawan rahmate Allah fa bidzalika falyafrahu mongko kelawan ngomong bu fadlan ngomong rahmat kuwi lah wong mukmin padha bungao. Huwa khairum mimma yajmaun. Bunga sing ngono kuwi iki luweh larang, luweh apa khairun niku luweh unggul, luweh larang, luweh penting mimma timbang apa yajmaun kang padha nglumpukne. Kowe iki urip nglumpukne apa? Nglumpukne duit, nglumpukne bondo, nglumpukne apa, nglumpukne ngono ta? Padahal kuwi kabeh ra nek gunane lek kowe ora urip. Lha akeh to wong bangun toko, tokone luwaris, wonge mati. Wong sing nglumpukne sing mati kuwi mau. Wah, bangun omah cendolo digawe apik-apik agek dadi mati. Berarti kan nglumpuk-nglumpukne kuwi tibake ra nek gunane lek ora lah mongko urip wis dikai karo Gusti Allah jenenge fadl kok mau. Apa to fadl kuwi? Fadl kuwi peparing sing kowe ora tau njaluk diparingi iku jenenge ya urip kuwi lah. Kowe tau njaluk urip ya diparingi ora? Lah iku jenenge fadl. Lah nek wis dikai fadl ditambahi rahmat. Apa rahmat kuwi? Kelanjutan. Angen-angenan iki, angen-angenan iki akeh wong ketriwalne. Nuwun sewu, saiki sampean urip mboten? Lah terus yo mau. Dik mau lho. Urip. Lah urip sing dik mau ning ndi parane? Lah, enggak, urip sing dik mau mbok jukuk kena apa ora? Berarti ilang ta urip sing dik mau. Lah kok saiki urip? Iki urip sing dik mau apa urip anyar sing dideleh saiki? Anyar ta? Anyar. Engko upama kowe urip engko dudu urip sing saiki. Iku jenenge rahmat. Rahmat itu menjaga kelanjutannya. Kowe upama ora dilanjutne Allah, entek wis. Ya. Ya wis urip tapi terus entek ngono mau, gak nek terus. Lan kabeh alam raya wujud ini seperti itu. Srengenge iki ora iso dadi srengenge ora diterusno dadi srengenge. Ya.
Wong karo Allah diowahi bar srengenge dadi banyu ngono ya iso. Tapi nyatane karo Allah kan terus saya dadan srengenge ya. Ya ora. Sampeyan saiki dadi wong umpama langsung dadi watu ngono ya iso lho. Allah lho ya. Iso ora? Tapi kan ora to, aku ora didadekne ngono to. Lho mestine lek delok bentukmu kuwi lah asale melek iso mlaku terus turu ngluwi pruk dikemuli sarung iki padha karo gule diadai mangkok ngono lho padha ae. Upama kowe pas kelumburan itu cemplungane kuali ngono ya ora apa-apa sakjane. Tapi karo Allah ora dimonokne to. Iku jenenge rahmat. Dijaga keberadaanmu. Terus menerus loh, ora kok terus sak detik ngono tok enggak. Di samping dijogo ditambahi terus menerus loh. Maksudnya ditambahi dikai barang liya kaya iku lho tak omongne. Sakjane iku masih ora usah dikai tangan dikai sikil gak dikai apa anggere urip jane ya urip ta. Tapi kan ya ora ngono kuwi Gusti Allah. Ya dikai urip isih ditambahi kelengkapane. Ya. Urip dikai mripat. Mripat tok. Ya ora sak ndeloke. Ya mergo iso lho Allah gawe mripat tanpa ndelok iku ya akeh. Mendulung nek tok ora iso ndelok. Enek ta? Iku dienggo contoh ngono lho. Ternyata antarane mripat karo ndelok iki dhewe-dhewe lakone ngono lho. Iso dipisah. Mripate muncul ndeloke ora iso niku ya enek. Lane saiki akeh wong stroke iki karo Gusti Allah diwelehne sakjane. Tangane ana, sikile ana ning nyatane ora iso mlaku akeh ta. Mergo kowe iki ra patek ngeningi Gusti Allah. Pas dikai tangan dikai sikil ra patek mbok nggo. Mergo senengane nganggo sepeda motor, sepeda pancal. Monggo malaikat sing ngedot sikil nganggo tangane karepe kowe kon mlaku. Lah kowe sikilmu waras-waras mbok mlaku terus malaikate tersinggung. Timbang duwe sikil ra tau dienggo wis stroke no ae lah wis ngono. Lah ya ngono. Lah saiki jajal umure sikilmu sing akeh mbok mlaku karo sing mbok numpak akeh ndi. Lah ya kuwi malaikate tersinggung ngono lho. Wong aku ngodot sikil dawa-dawa tenane ben kok mlaku malah ora gelem mlaku. Mulane wong tuwa-tuwa biyen ra duwe sepeda motor malah awet mlakune mergo dienggo terus. Lah nggih, kula niki termasuk kasus ngoten niku. Lho, tapi kula mboten stroke niki. Nek jarene ahli saraf sing napa nangani kula teng Siloam niki kula kesalahan sikap sejak kecil. Mulai umur 5 tahun kula niku ngaji kali abane angger bar salat sak jam silo. Ora oleh dolan. Berarti rapat